Piye, Pin? Iya, ayo. Tangan iki sing anu to, aja di roper kaya ndok bunker. Ayo dah masuk, Pin. Mama apa sarapan, Pin? Iya, Kak. Kupluk om nanti kupluk e. Iya. Peci. Oh, iya peci, bukan kupluk. Ya, kupluk iki kuno. Pembukaan, Pin. Assalamualaikum. Iki asal. Oh, gak. Ora ngonten, ora ngonten. Gak. Wes guys, aku pe sarapan, guys. Kok warnane burek ngene, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma. Assalamualaikum pemirsaku semuanya. Selamat pagi. Mbak Deni sebelum antar Dapin sarapan dulu. Jane urung kudu sarapan, guys. Tapi wong kita harus wajib bersarapan dulu sebelum berangkat sekolah. Nanti nek uprus ning kono ben tambah banter, guys. Wer. Sarapane sambel terong. Iciki wir. Sambel terong, guys, ngayuh-ngayuhan. Piye? Piye peci? Oh iya. Wah, bagus. Ayo rene aja cepet iki. Rene, rene. Ora kudu ngonten kowe. Isin ae, guys. Ora gelem di syuting. Ora gelem di syuting wis. Syuting dhewe. Kowe tak santap lho pin iki kok. Kan bingung. Ben rewel tak teplok sambel iki kok malah gregeten. Janan iki yo para yo kene buburu iki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ben kerung, guys. Dek iki yo wis bismillah. Tinggu mama. Oh, sebenarnya kena dem pendol duduk kena. Ya, nek kena iku lo tangan em. Duh. Wes, iya. Wes, engko ne. Mangan. Lain drama Korea. Korea Barat. Berke ayo nek budal mama tak sarapan dhisik ya. Kesule. Apa? Ya, tukang sepatu ya. Usik. Aja puri ana. Cuma lo seneng juga. Sarapan guys ya Allah. Ya guys, podo sarapan ki malah Mbak Deni sing keri.
dodol. Pengen langsung tempe aja seenaknya. Wis padha sarapan burung, guys. Mau delok lomba leng kawan leng. Mamah melok lomba. Sambelnya gak pedes, enak guys. Anggur petak pasar gue api 30.000. Merah ki ora nak popo guys Agustus ki. Bola tarikane 600. Sayuk yo wong kono yo. Apa sentai agak dewa mau sekek mam ngono kok. Tuh guys, wis gede guys. Sudah besar. Mau sekek mangan Whiskas. Oke guys, nanti dilanjut lagi. Saya tangan terke sekolah Dapin. Oke. Karo pengen balik nang baju karnaval, guys. Pin nanti baju karnavalnya dikembalikan ya. Iya. Polisi. Ya dong. Pasang dia cipo, ayo kita dal. Muntir. Sik. Aku apa nyuk. Pak lebok nang ngene lho. Heeh, entuk. Jantuk. Ayo kita jipuk anu. Ayo tas e di. Tasku nek ono lho. Jipuk ayo. Tok. Ayo jipuk. Ayo jipuk. Oh, karo jipuk tas. Kopi sama peluit taruh menjadi jok. Oke guys, saya tak berangkat dulu. Di peci nih. Peci kulit dulu ya.
Di peluwite gorene. Tak go minum. Halo guys, mau ditukokno es krim kurang. Kak, Kak, saidik, Kak. Ayo. Hadapin. Sampai lali kabeh, guys, gimang. Orang-orang balikno baju polisi. Piye iki, sotrun? Lali ya, Pin ya. Ayo darano, Pin. Pakak ya Allah, Kak. Rene lho Rene. Rene. Ora gelem nak. Nang deloki saiki. Nih. Rene saiki. Mang yo wis dikeki rapa guys 2000. Wes, wes lho ngene wis marem kok. Nah. Wala, alhamdulillah. Sapa mangan bakso? Pengen tahu crispy. Pengen tahu crispy. Lali ratuku. Nganu. Lah iya. Apa? Heh? Lali itu apa? Alah tepung beras ae. Mak bakso, Mak. Nanti mamiku. Duh. Itu dia. Ada apa nih? Bakso. Lek bakso. Kok ngene Mbak Damis? Bagi bagi bakso. Oh, cacah kene nek. Minum, Mah. Minum? Ya nek minum. Lah minum mah nang kulkas. Kalah. Sebolo kalah. Ana mau ki. Ku gede entak. Ya karep nek perta iki saiki. Iki mah. Yo entak mak nek gone galan ae. Mama, minum kakak. Oh, minum kakak. Yes. Iki lho, Mbah, bakso, Mbah. Bakso. Darane. Aku lagi permanen blok kok di pantai. Oke. Paling aman lu sebelenger. Iki mongki anu tuku bakso kabeh di tuku. Oh, mangan bakso. Iya, iya. Ana putu. Tak tahu ana baraji. Iya iki lho. Untuk konggone pemirsa mak duwe 200 kon ngukokno jajan pasar dindum-dumno neh. Ya, Pak Mam. Ya, tak cekuken, Mak. Kita ngicipi satu, Mak. Ya. Enak. Nyala ya. Nanti ta, Mang. Pas go. Ya. Ambek sego, Nang. Ya. Gak usah sego. Ya wis. Lah kok lapar. Aku sarapan Mak Agin. Aku sendok sak piring kok Mak Mang nang kono. Iki kok mau caos ae. Enggak caos. Nah, kalau bilang. Ayo. Tolong. Ya, ayo taro salin. Kakak gak minta, Kak. Nah. Ayo, Mel. Mau nak lepot. Ayo. Eh. Ayo. Sabar, sabar. Haleng mantor nang pantai iki. Lah wis dipatahi pemirsa. Kethune iki dibuwah berung gak ya. Gregetno wong. Ki mon kejaman geser sedoso teng nenggone sekolahan. Moro-moro wis setengah 09.30 marani amel. Lah iya, lah iya. Penjeringi ngene nek timplok. Akhire ki mangan bakso kok nggone Mbah Damis, guys. Kelo mek. Heh. Ku mangan kok kok lagi-lagi karo anu dhewe. Amel. Heh. Ora siji. Dari sana, dari sana, dari sana. Hei, kau gini siapa? Nama meja Pin. Nama meja Mel. Kene lo. Ya wes, neng kene, timbang mari kisruh. Bismillah dulu.
Kono anding cicir adik e ben ketok. Gak, aku nyuting ra. Masih kan minum sih. Ini lo. Gimana diulang apa sekolah? Baca sebelum itu. Iya. Apa iso? Iya. Enggak. Enggak iso. Kayak iso ya guys. Kali, elengnya doa makan. Eh doa makan diretek guys. Bismika, jadi tuh bismika Allahumma ayah lah bismika mut ya. Piye iso? Iso, iso. Piye dah? Buat. Gimana oke, bah Damis bagi-bagi untuk duit kamu boleh pemirsa di kompon. Gawe konten bagi no apa jenis konuku kon membasi anu sing ini pasar hiburan pasar pemirsa jadi mau jumlahnya 200 paling kita nambah kok wonge duit tak 100 lebih mana juga tuku borongi panggang aku tuku kok no tahu bareng guys kimong mek tahu mek tiga terus tak wae nambah dengan satu aku gawe loro. Kau ngapa sih kalau ambil panggang kayak ini? Soalnya panggang emang yang diwina uang. Terus aku mau marani Amel guys, jadi aku tak tinggal. Mau ya nek undi-undi, aku sentak bakso sak mangkok. Jeki buat digawani bakso satu. Ayo, jadi itu bakso es krim. Entah bonus kali. Badamis eh. Kami siapa yang kembar? Kau kembar kau aja? Iya, kembar. Tunggu. Iya. Itu masuk Mbak Pipit tak kan? Bodoh. Kembar ya. Lali kok kayak barungan. Gue baru kita kayak tugas ngisiin banyu galon. Gapin. Ayo, pokoknya sama-sama saling membantu. Alah, bajunya kotor nunggu caranya ngono. Iya. Tak gawe kata lu crispy, ya. Film, saya kayak nempas sat, saya kayak tuh kudi ini. Film mana? Pernah? Kau beli enggak? Kau tiga wih cili-cili ini, ya. Bisa aja. Ayo tangi si banyu. Apa ini pak? Apa ini juga apa ini? Walah. Kenapa duruk kape berarti? Ya panas kuwi. Dam truk le. Oh, maya buyak. Pas sen ambruk lho. Baru apa? Apa ya kak? Menteri sakit.
lombah rupen gitu. Ya Pak ya. Enggak mau nanti kan udah ngumpul. Apa? Eh nang salin kepek apa yang delok kae gam terkae. Iya. Rumah apa le? Nang ngene no. Kena paku. Oh, Mas. Ki sampean ditanduri terok dong telo. Nang paku tak buak e. Hai. Cawat, cawat. Kok cuwe? Heeh. Kena jenang sar. Duduk-duduk. Taro ya, Mas. Iki nggone gue Mas Pur pemirsa. Apa tinggu? Kos-kosan ya. Iya, Pak. Masih lari. Kalau pin apa di balik pin? Gak dibuka. Mau buka dhewe kuwi ya, Pak. Kancinge cocok. Dulu kok mundur mana? Di apa? Enggak, dugeng. Iya, iya lecek gemtek iki nene. Iya. Pas aku buka sekolah. Ma, masa? Sing sae. Lho, pasane kok pen. Lho, wah, luwe. Ma, ma, pupu. Hei. Nanda, sendi kelihatan. Hei, apa dah tu? Kok suwi ya? Nyangkut. Ini gak langsung, Pak. Pin gelak tak hidup lagi. Kok pin apa diunggah no, di anak no pin? Oh, wah. Ini cuntang. Kayak pengen roh. Karena aku lo manjat roh. Kenapa? Bukan lo. Oke, nah, ini dulu kan dipalik ki. Pira Pak sak demen iki, Pak? Sekitar 110. Kak sido, guys. Duh. Kak sido. Gimana aja? Siapa? Yo ngenteni sebentar ya, Bos, Bos. Pengen ngerti ya? Pak. Roti. Di kendapin pilih ya, Ben. Engkau sing anak permane. Kakak duwe. Eh. Ayo wae. Wo di sana. Nanti. Wis juga sik mau nggo tambah durasi. Terima kasih Mbak Damis ya. Sudah dikasih anu bakso di mama anakku ki mau makan sak mangkok pemirsa. Wis bar sarapan aku ki mang. Bar sarapan. Untungnya sarapannya yo ora akeh guys yo. Tak dijak mangan. Yo wis. Balah huruke tekan neh, Mak. Iya. Eta wis nyalek. Nek ngene sangku sing mongo nang iki. Heeh. Saiki larang to tara popo ya. Ayo kok. Kok dandang aku mau sembari. Wis tak batin iki kok kena anakku tenan. Yo rene ambar. Halo. Mas ngono ya guys ya. Settingan kopdar kali ini. Mak tahu crispy iki jeneng nganggo kanji ya, Mak. Ala nganggo tepung beras iki sampe gawe anu tahu crispy engko. Engko mbok sesuk tak endi, Mang? Saiki. Ya. Ya wes Mbak Dani pamit ya, terima kasih yang sudah menonton channel ini. Dunia Ismail saya tunggu nanti kita melancar di paling sehat segar waras panjang umur. Mbak Dani pamit. Becek kita akan taruh dari ngapik jauh sampai ngelaran uang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.